Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, ketemu lagi dengan Bu Nur Channel. Pada kesempatan kali ini bagi yang biasanya saya ucapkan terima kasih, semoga diberi rezeki yang banyak oleh Allah Subhanahu wa taala dan diberi kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kesempatan kali ini ini Mbah Katemi pendaan satu. Yuk kita nikmati keseruan memang di belakang layar ini. Lawang rewang wayang persanyuan iki kita. Lah iki gedang goreng iki. Lah wis. Mantap Lik ya. Mantap iki gedange goreng gedang goreng kepok Lik. Nah iki calon soto. Sotone ayam daging iki. Memasake ibla-iblo iki. Apa sopiye lah iki lho Mak Daya iki. Mak Daya adepane kaya ngene iki. Ya Mak Sur dolan Mak Daya Mak Sur. Iku jaki yo Anda ndak suka kan. Iki Mbah Daya piye Mbah Daya iki adepane Mbah Daya iki. Kok. Lan, kok. Oh. Go. Iki mi. Ya, mi iki. Kelingan malih Mbah Katemi, malian iki. Mbah Daya iki perewange iki. Perewang sukses iki rene Mbah Daya wis ora sedo konser iki. Heeh. Tadi do konser Mbah. Iki regane lombok iki. Lombok pira iki, Mang? 70 ya rene. 70. Oh. Sik bertahan 70.000. Wah. Iki sambil mlengor-mlengor iki. Ya depane Mbak Daya. Nah, iki semateng. Apa nih lo? Mas sapune, Zaisa. Mesane anu sapune kok sapune. Oh. Sing pira mau dian wo. Lah. Bangkang ngono. Nyapu kok he. Lunyu nyapu gen resik. Nah. Ada bumbuane ya wis. Nah iki si miong iki yo iki melok anu iki. Mangga ngrusi wong rewang ae iki. Miung. Nah. Piye lek mangan. Nah, iki nek tekone Sita, sing papat sik nang kono, Pak. Kowe Sundari ya, Bik ya jenenge. Sundarimu sepira, Bik? Anu, Sundari diadopsi ya. Sopi. Nah. Mochi ya. Nah. Baik ya saiki rewange sanu kucing iki si meong ae iki. Oh peno-pene bangcek iki ya ngene iki bebek lemu gino-gino. Ali ya. Kucingnya lemu kok sing ngopeni. Super iki. Ya. Di lombok Pira Bek kurang 5 neh 15. Ndak apa-apa. Kok digane kandang. Kene wis 8 wae. Namu pira, Lik? Ndak duwe. Wedhus, mbek.
Iki aku ngadopsi papat lho, Le. Pesakne iki nukane sentrat aku. Ya, iki wis. Pira? Heeh. Wis, apa sing sir dikolak. Glundungan ngene ya paling enak ya. Ha, Le. Glundungan ngono. Enak dibelah to. Ya kayak sarapan. Cuman kan wis mateng to sotone Mbah Dayah mau. Heeh, Dik. Gulai koncoku aku ndak masuk 2 hari. Nalik yang nggak mateng. Titit amit. Lagi lo li, ki apa nih li? Tahune li menggoda. Sambel goreng aku sampai lali nang tukuan ndek eneng. Apa Bi? Oke. Kayak nih leset. Kok aku jan sepeh. Rewangi. Ya wis, sepatang bulu. Pira saya ketawa pira no. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.